Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillahi ta'ala wa li syafaati rasulillah ala diniyati sholihah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun nawaqidul wudu'i. Faslun nerangaken perkawis ingkang batalaken wudu. Perkawis ingkang batalaken wudu punika sedaya wonten sekawan. Ingkang nomor sepindhah inggih punika sedaya perkawis ingkang medal saking dalan ngarep utawi dalan buri, utawi kubul utawi dubur, mbuh niku rupa napa kemawon, rupa perkawis ingkang lumrahipun medal saking dalan kala wau, utawi rupa perkara sing langka medalipun. Kados dene rupa krikil utawa rupa napa kemawon, sing penting metu saka dalan ngarep lan dalan mburi niku sedaya mbatalake wudu. Kejawi medalipun mani. Dene menawi medalipun mani punika boten mbatalaken wudu ananging majibaken adus. Dadi mani niku boten mbatalake wudu. Duwe wudu ndelalah kok medal maninipun punika boten batal wudunipun ananging majibaken adus. Dados ingkang nomor sepindhah kabeh perkara sing metu saka dalan ngarep utawa dalan mburi kejaba mani niku mbatalaken wudu. Ingkang nomor kalih nggih punika icalipun akal, ilang akalipun, ilang kesadaranipun merga ayan utawa mendem niku batal wudunipun. Wong sing duwe penyakit ayan bar wudu kok ndelalah penyakitipun teka, ayanipun teka niku batal wudunipun. Utawa bar wudu kok mendem kecubung utawa mendem napa kemawon niku batal wudunipun. Utawa ilang akalipun merga turu, kejaba turunipun wong sing netepaken pelungguhanipun, netepake bokongipun dhateng pelungguhanipun. Contonipun kados wong sing netepake pelungguhan niku kados sila anteng ngeten iki niku termasuk wong sing netepaken pelungguhanipun. Lah nek wong sing ora netepake pelungguhanipun, contone kaya dene wong lungguh kok sendenan, sluntur utawa lungguh jigang ason-ason, napa malih lungguhipun kok nganti ngambruk niku batal wudunipun. Napa malih turunipun kok nganti nglekar niku nggih otomatis batal. Ngentosi jamaah kok ndelalah kok lungguh sendenan, selonjor, jekangkang masang niku batal wudunipun. Senajan boten ngentut ning kok nganti ngambruk napa malih nganti nglekar niku batal wudunipun. Ingkang nomor 3 inggih punika ndemek kubul utawa duburipun anak Adam ngangge batinipun epek. Dalan ngarep utawa dalan burinipun anak Adam. Anak Adam niku nggih menungso nganggo batinipun epek-epek. Batinipun epek-epek niku pundi? Nalika tangan kalih kok ditangkepe ngeten iki sing boten ketok niku diarani batin. Nek ling demek niku nganggo njaba ngeten iki niku boten batal wudune. Lah umpamane demek wae kayawan pundi? Lah nek wae kayawan niku boten batal. Sing disebat ing mriki adalah anak Adam. Berarti anak Adam niku menungso. Kok kapan dene ling demek kok nganggo epek-epek wae menungso niku otomatis batal. Ingkang terakhir, perkara sing batalake wudu sing nomor terakhir inggih menika tatamunan kulitipun tiang jaler kaliyan tiang istri, senggolanipun wong lanang karo wong wedok, ling senggolan ki nganggo kulit. Tur wong lanang karo wong wedok mau wis padha gedene nganggo kulit
ya ora nganggo aling-aling, wis balik tur boten tunggal mahram. Dadi demek-demekane utawa senggolane wong lanang karo wong wadon nganggo kulit. Nek ora nganggo kulit pripun? Contone umpamane kok kesenggol rambute wong wedok sing dawa niku nggih mboten napa-napa, wong mboten diarani kulit. Utawa senggolane wong lanang ning karo cah wedok cilik niku nggih mboten batal wudu. Kok tur umpamane nyenggol niku nganggo aling-aling niku ya ora batal wudu. Tur boten tunggal mahram. Wingi sampun dipun terangaken masalah babagan mahram niku pun. Pokoke sing diarani mahram niku kapan dene wong haram dinikah tur nek senggolan ora batal wudune niku diarani mahram. Lah saniki nek karo wong lanang karo bojone dos pundi niku tetep batal. Dadi nek wong sing lanang karo wong wedok wis bebojoan niku nggih bar wudu kok ampun demek-demekan niku tetep batal. Kranten boten tunggal mahram. Senajan toh wis dirabi ananging boten tunggal mahram. Dadi niku sekawan kala wau perkawis ingkang batalaken wudu. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, makaten ingkang waket kula aturaken niku segedhik kranten niki nggih tasih wonten acara sanes. Mugi-mugi napa ingkang terus kula aturaken wonten manfaatipun kagem kita sedaya. Allahumma amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.